Pariki dalan Mas. Ya. Hey. Ya. Was, awas. Ya. Ya. Yo. Hey. Ya. Regel Cahayu Jukir malih yo. Campur Sari Mayangkara. Yo, iki lho barange. Yo. Sajo selo Mas. Yo. Tepuk tangan semuanya yo. Yo. Ya. Yo. Tunjukkan pesonamu Mayangkara musik Indonesia. Yo. Ya. Yo. Mesti niken yo. Hop. Sing duwe Mayangkara musik. Yo. Niken Salitri. Awas. Pariki dalan Mas. Yo. Yo. Ngobrol. Mer. Cemen. Tunjukkan pesonamu. Tunjukkan kan, ayo kan. Ya. Oke. Oke, toh. I love you full. Semangat. Awas. Yo. Hey. Nyamuk.
kuda. Keram. Ya. Persiapan. Kapral. Yo, persiapan. Persiapan. Yo. Saya kapal. Yo. Awas. Yo. Wait. Awas. Sikile kayo. Wait. Yo. Yo. Hey. Hati-hati. Tarung. Yo. Tangannya di sini. Yo. Wait. Yo. Wait. Awas. Oh. Wait. Oh. Oh. Wait. Oh. Wait. Yo. Ayo. Ayo nak. Oke. Awas. Yo. Hai. Oh. Yo. Ayo ndak. Au. Lo. Awas. Yo. Ayo. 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 Oke. Satu. Hey. Persiapan. Golek panggonan sing penak yo nduk. Awas. Op. Yo. Yo. Op. Awas. Yo. Awas. Yo. Yo. Op. Awas. Oh.
Donga pamuji ana ing karya Gusti kang karya loka. Ya Allah. Ah. Sing hati-hati yo, Nduk. Yo. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Urung. Ya. Urung. Dilukas. Fokus. Dongono wis. Yo. Dadi iki kan. Apa? Ditata dhisik makane dadi aja sak gon-gon ya to. Regane apik. Regane 1.200.000 iki lho. Regane tak 1.200.000. Regane iki lho. Dadi cepat. Kan. Hop, musiknya mandek. Mandek sih. Oh. Bae njaluk mandek ya ta. Bae njaluk ditambani Mas Tobil. Hati-hati lho, Mas, hati-hati iki. Hati-hati, Mas. Aja guyonan iki, ra iso dingge guyonan iki, Mas ya. Hati-hati. Nduk niken. Iki duduk niken iki. Iki duduk niken, Mas. Iki duduk niken ya? Duduk niken iki tekon. Mbah. Apa wi? Ayo. Terjemahno wi apa wi? Sing pripun, Mbah? Lekting. Apa? Oh, duduk panggung. Nggih. Aku. Oh, awakmu lungguh kene Oh, lungguh, kabeh lupuk. Oke. Yo dilungguh nih. Ayo lingkuh lah. Wes. Kaya ngene iki lho. Mbah. Aku ngadeg. Kok didekne, Nduk, didekne. Yo alah kaya. Yo. Tulung Gustiku ya Allah. Ngadeg wes Terus iki piye, Nduk? ngadeg iki. Mbah, wis ngadeg terus piye, Mbah? Terus, Mbah. Aku mumbul. Oh. Digendong, jangan digendong. Oh, digendong. Apa? Rek. Dupa. Kaya tebak-tebakan yo iki. Pak Soleh. Pak Soleh pun iki. Bapak Soleh. Bapak Soleh pundi Bapak Soleh? niki nyuwun dupa kumelun. Saiki. Saiki Pak Soleh. Pak Soleh di Pak Soleh. Kumelun. Gak duwe dupa. Gak duwe penontonnya Pak Yon. Ndi? Enek rokok ya, Mbah. Oh, rokok gak gelem. Sik, sabar, ditukokne nang pasar paing. Sik. Mesakne niki kan. Mbah metu kok Jiwaraga niki kan. Bapak Soleh. Malah aku dijuwo tos iki. Iya, Pak Ne. Aku takon metu kok Jiwaraga niki kan jang karepe iki ndi iki lek golek. Dupa, Mas. Dupane. Pak Leh. Dene dupa to Pak Leh. Gojek apa piye ya? Sabar. Dipeseni Grab. Sabar ya. Sabar yo, Nduk. Terus piye iki lan usahane? Aku ngombe, Nduk. Iki engko mesti mari lek iki aku mesti nang kene mari iki engko. Ngombe yo, Nduk. Hah, muga-muga mari ya, Bu. Nggih, alhamdulillah. Mari ya, Mbah. Ya, jan mening iki. Ya. Heeh, metu ya, Mbah. Wis mari, alhamdulillah. Mari tenan. Tupane urung. Wah. Apa? Tupane aku. Kok urung mari Ndek? Urung ngombe apa? Apa? Asin nih. Jaluk dupa bakar iki. Dupa, cepet. Nesu-nesulane Pak, lek iki nek ndi to ki wong iki. Piye lek rokok, Mbah? Lek rokok piye? Rokok ya.
Lah gak gelem iki lho Mas. Ora sambut tekon gelem Mas. Piye iki lek iki? Oh gak gelem. Ndak gelem. Jaluke dupa. Yo ra iku sampe kembloh. Sempol arep sempol. Aku. Anu. Jaluk Apa balik desa? Oh ketek. Dadi ketek. Oh dudu. Jaluk sempol. Dudu aku. Neng kene. Sak rombongan. Rombongan dadi ketek. Dadi ketek. Dadi ketek kabeh yo. Dudu lah piye? Kabeh. Oh, mayang koro. Ya ya. aku mayang. Aku eyang Aku eyang mayang koro. Ya ya ya. Wah, alah. Iki yang mayang koro nggih. Eyang mayang koro hati-hati Mas aja sembrono Mas. Yang Yang mayang koro Mas. eyang mayang koro. Hati-hati lho Mas. Yo, didadekne ketek gendang mari yo mesakne Nyuwun niken. apa? Eyang nyuwun apa? Nyuwun apa? Oh joget. Oke. Iya. Ayo kan. Sapa? Aku. Tope. Oh tutu. Oh, awakmu, Mbak. Oh, iki lho. Wonge sumu iki yang mayang koro. Eyange bareng ya ngerti nganu ya kipas Jepit angin. sumu. Sumu. Barang lah. Sumu yo yang. Apa? Oh, Ora oleh nerokne. ora oleh nerone dhewe. Berarti aku menang iki. Awas. Ajenge teng pundi? Yang jeru lo yang. Anu niki nganu. Lanjut kaya momong dhewe. Awas. Awas sama. Oh gak gelem. Wis kabeh dipreteli iki. Lah ya wes. Yo iki. Pripun? Eyang. Dupa. Paleh. Paleh. Manggilan Bapak Soleh. Dupanya aku COD. celokno paleh. Selak mule Oh, maleh. kilo. Jarene wonge selak mule. Nah, kilo dupane. Nah, wis kena sana dupane. Lah iki. Nah, Nah, wis. ora gelem. Diwehi roti yo moh iki. Oh, ya njaluk dupa iki. Anake nganu. Pak Lem, dupa Pak Lem. Palim, dupone palim. Pak Lem. Wah, rokok ya. Emah iki rokok. Weh, piye mesakne nikan lho. Oh, iki lho dupane gedhe iki. Nah, iki. Waduh. Lah kuwi malah akeh. Deluke malah akeh. Piye? Eyang piye? Selak kesel. Malah kesel. Pak Lem. Dupa Pak Lem. Oh, Pak Lem. Halo. Ndi Pak Lem. Yo Pak Lem. Pak Lem monggo Pak Lem. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki lho, gambuhe ya sing duwe mayang koro to. Ayo, jaranan mayang koro niki. Nah, saking Kediri. Monggo Pak Leh. Alhamdulillah. Mugi-mugi niki ndang mari nggih. Nggih, yo, monggo Pak Leh. Pun kula pasrah bongkokan niki. Iki mau aku nyapu suwi perjalanan aku soalnya jek ning pojokan kono Mas. Nek mburi, nek ngisore wit ringin iki mau aku jek lagi suguh ning pepunden. Lah kok danyange mlebu ning gone si jabang bayine nek wadake Niken Salintri. Ki bedok Niken diulih nih saiki ya dupa. Don kicek dupane sing takon go maneh ndi Don? Yang kula aturi enggal-enggal Bali. Eyang mayang kono. Son yang mateng ajiku sejaran goyang. Tak goyang ing tengah latar. Nek ingsun ngatek ana ing tengah jagat. Duduk jagat sifate alam jagat turun ing urip. Ajiku simenyan putih. Apa kuasane sira ingsun kongkon?
metua ing badanipun Niken Salitri. Eyang Mayangkara Bali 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 Soe Ah Apa iki anak ula? Aduh, ada apa itu? Anak ula lu, Bu. Sebene Aduh, ning apa, gone Mak? ngisor. Niken, selamat malam Cahayu. Selamat malam, Mas Tobel. Alhamdulillah. Luar biasa Niken, ini penonton banyak sekali loh Penontonnya ya. luar biasa, Wow. banyak sekali. Dari ujung sana. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Nduk Niken. Mohon harap tenang. Wah, koyo ngono. Ya. Enten apa niki? Enak apa ta? Enak apa? Ulo, enten apa, Bu? Ulo. Ulo napa? Ulo gondrong. Ora maksudnya iki ulo nggawa buntute dhewe. Ya. Luar biasa. Luar biasa, kita haturkan terima kasih banyak buat masyarakat yang sudah hadir di sini. Iya, betul sekali Niken. Ya, khususnya buat Bapak Lurah. Bapak Lurah. Nggih, Ibu. Bapak. Ini Ibu Kepala Desa, Bu Ibu Kepala Desa. Mujiati SPD, Ya. Bapak Bupati ini sampun rawuh dereng nggih, nuwun sewu, Bapak Wabub. Selamat malam semuanya. Nggih. Alhamdulillah. Oh, Sedaya rawuh niki Ken. Oh, nggih, Pak Camat, alhamdulillah. Pak Carik. nggih, alhamdulillah rawuh sedayanipun. Nggih. Semoga semuanya diberi kesehatan, Amin, ya kelancaran Allah. semuanya. Amin, ya Allah. Nggih, Matur amin, suwun. alhamdulillah. Wes ki ulane. Yo, penontonnya tolong tetap Harap tenang. tertib, iya. Alhamdulillah. Duduk Pun, kembali. Nanti wonten Bapak kepolisian biar diamankan nanti ulannya. Ya. Kok yo enek ulo bareng. Ya Mas, gone kaya ngene ya. Ya. Gone ya. lapangan to. Aduh. Siap. Nih Ken, tolong kasih oplos yang terbaik malam hari ini dengan lagu-lagu spesial dari Mayangkara Musik, Nggih. Campurasari, Mije Saking Laladan Kediri, dan juga ini Mayangkara sudah ada versi terbaru, kelihatannya lightingnya baru juga nih Ken ya. Mudah-mudahan tambah lancar dan Yorai, sukses. ketinggalan sampean. Oh, ketinggalan Pak Le. Iki MS Lighting ki wis ana 2 minggu ya, Mas. Wah, nggih tang batu napa nika? Ora anyar, lek anyar ki berarti jek tas teko. Wong ki Oh, wis ana iya. 2 minggu. Wah, ya. Oh ya, oh nganu iki. Iki ne ketinggalan ning Ning Bali. Bali. Atas unduk nih Ken. Alhamdulillah ora situ tuwek ning bandara ya, Mas. Peh aku tenan aku jan abis keringet ya cah-cah kaya ngene. Bagasiku kok ngomah cah. Aman. Ge pas saya terakhir ya Allah Nduk, matur sembah nuwun ya Nduk, muga-muga sampean tak pare semoga-moga sampean panjang umur akeh rezekine. Aku ya amin Mas. Ya amin atur suwun. Terlemes aku. Kajen ku wong ki siap. kowok iki ya. Ya, monggo nduk Niken. Ayo Mas Abel, kita Yo, lanjut. Siap. Ibu-ibu, bapak-bapak yang ada di sini bagaimana kabarnya? Alhamdulillah masih semangat napa mboten? Semangat kasih. Ayo jawabnya yang kompak, masih semangat apa tidak? Masih yang di sebelah sini masih Oke, kita sini, kita Kak. tanya yang di sebelah sana Mas Oke, Tobel. siap. Jajal, ibu-ibu semangat apa mboten? Nah, Masih semangat apa tidak? Mau dilanjut apa mboten? Ayah, alhamdulillah ada yang dari Mojokerto. Mojokerto. Ada sing teko Kunden. Punden. Hahaha, kuwi. Wah. Terus wi nganu pacare Mas Adon. Oh, pacar Mas Adon. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Adon payu. Mbak Ivana Mas, Mbak Ivana. Mbak Iva. Wi biyen tau PDKT itu salah sido ya Mbak ya. Oh, ndak sido. Ndak sido ngerai.
Mas Adun saiki disember malih rada. Iya. Anjane gramason atau. Ayo kita Yo. lanjut. Monggo Mas Kalep. Mas Kevin. Nadanya. Weh, jamnya wis ya Mil. Terima kasih. Terima kasih. Luar Sudah biasa. ya Mas? Sudah apa belum? Oh, minta lagi Bu yang ini depan. Kesane Mas. Nggih. Ki mau wis ngenteni awet jam Jam 5 sore jam sudah pinten penuh. Bu mau teng mriki? Jam 1 siang. Ya Allah. Jam 5 subuh. Ya Allah, sampe nyapu ae, Bu. Ya Allah. Jam 5 subuh. Yo. Ya Allah. Nang hari kloso jam 10. Aduh. Nyapa? No, Pak. Oh, iya siap. Oh Ada ya, berita kehilangan? ini ada yang kehilangan HP mungkin. Ini juga ada sandinya. Rizky, siapa yang kehilangan HP nanti langsung ke panggung ya. Iya. Mereknya apa coba? Ini mereknya aku nggak ngerti. Oppo. Oppo HP-nya. Ya Oppo, kameranya 4 bunder. Bunder. Berwarna apa ini? Gol. Putih kepingan. Nah, putih keping. Ya, ini nanti dibuka pas ada orangnya dicek sama polanya ya. Nanti sama Re Abal-abalan. duduk, iya, Kasihan nanti yang kayak Masuk ki HP-ku. Oh, ki HP-ku iki. Loh. Ya, nanti di sini ya. Ya, disimpan. Ya. Makasih Pak Lim. Dalam hitungan 3 detik nanti kalau ndak ada di sini dijual langsung ya. Oke. Luar biasa. Ya. Tolong Kita dicek. kasih lagi lagunya. Ini kita kasih lagunya yang happy apa yang halus sih, Bu? Yo. Happy. Yang happy, yang di sebelah sini yang happy, Sebelah yang di sini, sebelah coba. sana yang halus apa yang happy, Ibu? Happy. Happy, alhamdulillah, alhamdulillah. semuanya semangat. Yang di sebelah sana yang happy apa yang? Ya sudah, terima kasih. Udah jawab. Oke. Buka des. Buka Oh, des. buka des katanya mau. Oh, naik atas alhamdulillah. panggung. Siap, Monggo. siap. Buka desnya teng pundi? Monggo, ya menika Ibu Kepala Desa, Ya. Ibu Mujiati SPD. Ya, Bila beserta mana beserta